Wingi kae aku urung parikan jeh. Diseneni ora ya karo Om Bagong tak nono wae Weh, Mijil. Jeh. Weh, ngapa wingi ra mangkat? Kula ten gone pendopone Mbah Kakung. Oh, ya ora apa-apa mung sok meneh. Nek ning nggone pendopone Mbah Kakung ngomong, wis tak tunggu-tunggu ya. Jeh. Wingi aku parikan dhewe lho, Cik. Jeh. Wis top. Saiki parikan. Jeh. Ya jal parikan. Numpak taksi tekan tugu padha ngabekti marang guru. Bener. Bagus. Terus Yo kanca padha maca buku supaya bisa nambah ilmu. pinter banget. Ih, gemes aku. Wis parikan ya. Jeh. Salam budaya. Terima kasih sudah menyaksikan. Like jika berkenan, share, subscribe, dan jangan lupa nyalakan lonceng.